بسم الله الرحمن الرحيم اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر ما صيب بالدنيا والدين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم لحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Wa a'udhu wa'ala awladina 'ala auladina wa min barakatihi fit amin Bismillahirrahmanirrahim Wal maqalatus 16 tau ta'malah ganggapen 16 iku an ba'dil hukama iku saking setengah bira bira kang ahli hikmah Wusana saking pira-pira wong kang ahli hikmah rahimam muka muga melasihu ing pa'dul hikmah Allahu subhanahu gusti Allah taala halimul wurus Allah. Wainaya taittaqwa ing kang dalem andarane ngarepe takwa. Wainaya dayy taqwa ing kang dalem andarane ngarepe takwa. ai imamut taqwa tegese ai imamit taqwa tegese ngarepe takwa khamsun aqaba khamsu lima pira-pira unggahan ai musa adin tegesing dhelem panggonan dhuwur intine takwa iku luhur iku Uh, rupani manu tai wong jawazaikun lewati watas sopaman ha'ing khumsun a'itil kal khumsat kezeng dalam mengkono-mengkono limo lima Dima iku apu a'i anak perkara limo sing nah, mesti dawe baktul hukama uh, anak perkara limo sing iso ngunggah pangkat derajat sapa sing iso ngliwati nok gone mang nok gone pangkat limang derajat mau nalah mongko merkoleh sapa man at-taqwa ing takwa nalah mongko merkoleh sapa man at-taqwa ing takwa wa yautawi at-taqwa wa yautawi at-taqwa at iku targumuradatin nafsi. Tar nafsi iku ninggal kekarepane pira-pira kekarepane hawa nafsu waya utawi at-taqwa tarku muradati nafsi kuninggal pira-pira kekarepane hawa nafsu wa mujanabatu nahyillahi lan ngedhi larangane Allah taala haleh mahaluur sapa Allah monggo wong iki bakal uh, merkoleh barang sing ngendah barang sing apik takwa iku kan barang sing genah, barang sing apik awalu hau utawi kawitane khamsun khamsud aqobatin ma'a awalu hau kawitane khams aqobatin iku ikhtiyaru shiddati iku milih abot ikhtiyaru shiddati iku milih abot Ayi tegege abet alan nikmati ing ngatosing ngalap seneng ayi tegese ngalap seneng alan nikmati ing ngatosing ngalap seneng ayi tamattu ngalap seneng wasani hauta ikang kaping pindhone khamsu aqobatin iku ikhtiyarul jihati iku milih Kangelan. Judun Iku IKHTIARUL ikhtiyarul jihdi iku milih kangelan bi fathil kelawan fathai jim al masyaqati tegese kangelan. Dadi wong iku bakal oleh mergo leh nek derajat sing luhur, derajat sing mulya nomor 1 milih nek nggone perkara sing angel. sing abot. Ngene terus aku eling dawuh mbayih fakih wengsing ape dikersakno apik siji iku wong sing bakal diweruhno ilmu agama. Lha iku sapa ya wong sing gelem belajar agama. Terus sing namur loro surga itu mahal hanya orang-orang yang berani susah payah untuk mengejar mengejarnya untuk menggapai menggapainya iki padha iki dewe mangkane dewe mbai fakih iku wis kitab mlaku iku sing dilakoni yo kitab sing di ngendhikakno yo kitab jenenge kitab berjalan lah Ini wangi ku kang kangelan Ini milih ikhtiaru syiddhati Ini milih nak guna perkara sing Angel Nak guna perkara sing angel itu ninggal na kesenangan Ninggal hawa, naf, hawa nafsu Ya contohnya gampang Sampai analikannya wayai Bak dia untuk kau beliai, ulah wabat rasanya tahajud pamane nabat rasan rasane nah ini gak bok peksa terus pengelakoni kapan mana seso iyo nek dikai urib dikai kesempat kesempatan dan lainnya ora ya ngono lo yes, dilakoni sak mampu nih ya. wani wani ngelakoni sing jenenge kangelan wani ngelakoni sing jenenge abot sabi turuteh Wae wong seneng-seneng ngene iki malem Minggu cara sak, sak umuranmu ngene iki malem mingguan ngopi sak piturute samban ngaji dhewe. Iku ngaji, ngesai kitab bareng ngaji sek musyawarah, bermusyawarah nggo jajan sedelok terus turu, bar turu tahajud. Bertahajud jamaah subuh, berjamaah subuh sek ngaji maneh. perlu sing mbok syukuri sing ora anggere wong iso nglakoni kaya Iya keneng kene sampean akeh kancane ning njaba sapa sing kancane. Wis warung-warung iku nek esuk malem Minggu ora kok nek malem Minggu tok wis ning bengi. Ora piye-piye kowe ning warung kopi ora piye-piye tapi yang kudu ngerti wayah ngerti waktu sing sekirane iku gak ngebano pikirane wong tuwek. gak beban no pikirane para guru-gurumu Yes Wathali Tuhan Ya Allah Gusti. Bi fathil jim kelawan fathai jim ail masyaqqati tegese kang lan alar rohati ing atase apa iku jenenge enak-enak ala rohate ngatasi enak-enak ay zawalil ay zawalittafid gesih uh, ilange kangelah emang ninggalno kaenakan gitu. Carok waye kan waye umume bocah sak kowe kan senengane nyekel HP, HP miring Sampai orang ngerti waktu, ra roh wayah sak wasalisu hauta ikang kaping telune khamsun khamsu akabatin mangiku ikhtiyarud dulliku milih ngin, milih ino ikhtiyarud dulliku milih ino aidu fi apes alal izyin atase kuat ayil quwwati tegese kuat alghalabati kang menang utawa kang kongang utawa kang kongal sing nomor telu milih nok nggone perkara sing ino ino iku bukan berarti terus awakmu apa iku jenenge mbok inakno nang no ngarepe wong orang ngono milih ino iku dalam artian apes ndaif kita iku gak iso apa apa wis ino banget tanpa oleh pituduhe Gusti Allah ino banget tanpa oleh pitulungane Gusti Allah. Ino banget tanpa oleh nikmate Gusti Allah. Kabeh iku bakal dinakno Gusti Allah nalikane wong iku mang gak gelem syukur nggone Allah Subhanahu wa taala. Dalam artian sombong. Iku wong bakal ino karep de di, dilah. Di ina sing ning kene sing dimaksud iku ya ino ngerasa ora duweni apa apa nek ngersane Gusti Allah, bukan berarti terus piapa-piya sombong nek ngarepe wong, pokoke aku sing penting iku umpama ning nggone ati pokoke aku kuwi ngerasa ina nek Gusti Allah, tapi aku mah ngerasa ina nggone menungsa ora ngono. Saiki kuwi sombong jenenge. Dadi nek ngarepe menungsa ya tetep rendah di rendah diri sebab kita iku gak ngerti ngamale wong. Ya, kita iku gak ngerti ngamale wong sepira. Ya sapa Gusti Allah iku ning ning majelis iki sing luweh elek iku aku tinimbang sampean kabeh senajan ketoke iku nerangno, senajan ketoke kuwi maca kitab. Ngowei apa? Piwetudo ngowei nasihat sak piturute, ya gak ngerti. Luweh apik sampean kabeh ya gak ngerti. aku sing luweh elek yo rar. Lha iku mangkane gak oleh duweni sifat sing apa takab takabur ngrasa luweh apik. Ngono. Nah, La ina iku yo ya kita ina nang gone ngarepe ngarsane pun Gusti Allah ngarepe nang ngarepe Gusti Allah kita ngerasa gak iso apa-apa. bayang to wong iku iki ana kejadian maneh nah, jadi wong iku rekreasi, e, rekreasi. Ya, tamas ya untuk berpariwisata. Wah, oh, itu senang gue Wah, dalam keadaan sehat, wah oh, sehat teman, budalis sehat, saat durungnya yo sehat ragaruan, dan tengah jalan kena setruk, bayang no. Wah, nuduh no nek menung saya ku doi, doi fun insanu doi fun, banget apa sih banget gak dua ini keku kekuatan eh pangeran Neng apa itu, ini contoh nggone Imam Ghazali, nggone kitab Imam Ghazali Ihya Ulumuddin iku. Neng kaya contoh sak kuat-kuaté manungsa, so. senajan paribasan iseng ngangkat wong 10. Paribasan iku mung kalah karo krangkang. Krang Lho kok iso Lebon, ya. Lha angger dileboni apa kupinge wis ora iso apa wis bingung sampai mati iso. Lha iku nuduhna bahwa manungsa iku remeh banget kekuatan kekuatane tanpa diwehi kekuatan Gusti Allah iku banget remeh-remeh. Wis remeh, kowe oleh mungjukir anggere dalu oleh mupus anggere awan esuk sore bengi ya bener to. Iku mengklebon semut ta wis bingung ora kalane ya to. Iya. Begitu sederhana ning contoh nggone kitab Imam Ghazali. Wong Imam Ghazali wong ngalim tenan. Ketok. Kok semut krangkang kegeden, semut ireng lho. Wayah turu biasane terus kemudian dileboni kupinge. Lho iku wis bingung ora turu kok sing dikeki banyu sing diudhek-udhek ra karuan. Si lima ngono piye. Kayak maksudnya. Lah iku nuduna kita iku gak apa? kowe sapa-sapa apa kita iki wis banget apes banget lemahe ngono nah, leh jeneng melok silat bareng wis rusak gaya ya to wis rasane duweni sifat gawe seni ngono wae uh, eh gak sifat apal duweni ati elek nek nggone wong liya yen nduna nek kowe apa iku jeneng wong dititahno dadi wong sing apik iku gak gampang ngelokno wong liyo, gak gampang ngerasa uh, apa nih ngerosol -hp teka wong, wong liyo selalu rendah diri, ya, selalu rendah rendah diri, banggai oleh neng ojo nemen nemen, banggai oleh neng ojo nemen nemen lah, kue banggaiku siji si santri, kue bangga, kue nukue bangga nemen orang popok. sebab iku kan santri ku tolabul il ilmine Gusti Allah sing meparekno awak kita kita kabeh nek Gusti Allah iku oleh. Fanatik nek ngene pangeran ku fanatik nek na kanjeng Nabi ku oleh, wis kudu. Nek bang fanatik nek organisasi ku digawe biasa-biasa saja. Oke, okay, kita mengikuti amalan wong NO bahwa kita adalah apa jenenge dalam wadah satu wadah melu para habaib melu para kiai nek nggone wadah siji sing jenenge Nahdlatul Ulama ya wis. Tapi ora usah ngelokno nyuwun saya wong Muhammadiyah ke gak padha mbek awak dhewe Ketika dari pihak lain itu menyerang, menyerang dengan argumen, maka kita harus beradu argu argumen. Aku nah, iseng bener. Baca dilhum fil amri maka apa kita beradu beradu argumen lah dengan apa jenang, dengan ilmu. Jadi kau yang dua ilmu, kau non dua ilmu adu argumen. Orang oleh niat apa niat bantah-bantahan gak oleh niatnya sepokoknya gue solusi kanggone umatnya kanjeng Nabi sebab apa? Ikhtilafu ummati rahmatun. nanti khilafe para ulama ulama ikan jeng Nabi itu dadi roh dadi rahmat. Khuruj minal khilaf iku ya mustahabun. Keluar dari khilaf tersebut iku ya hukum sun. sunnah. Modeling ini saya iku nega nega podom bawa iku terus Maksudnya mengenai sepiak sebelah lo ya organisasi sebelah. Ini orang pada mbak dek nego terus diharani apa musrek diara kafir kafir sapi turute. Dalilnya is mengunang gunutak. Bawang kita itu dari wang ahlu sunnah wal jamaah sing diwadai satu organisasi nah dah tulu lama. Yuk udah nguri-nguri budak nguri-nguri atau ngurip-nguripi budayanya apa? para kiai biyen ngaji. Paham enggak? Ngaji nyuwun sewu, Indonesia belum terbentuk negara itu pesantren sudah ada loh ya. Loh sejarah itu. Dadi kiai biyen niku nalikane perang bek Londo, nek bengi ngaji, nek awan perang. Bayangno. Sorone kaya apa? Sebelum adanya presiden itu negara apa sini pesantren sudah ada negara urung terbentuk sing jenenge Indonesia biar kan apa iku jenenge Hindia Belanda kan jenenge ya sebelum terbentuk Indonesia jadi negara Bhinneka tunggal ika itu pesantren sudah ada kan aneh lah sesuatu yang apa itu jenenge awet bayang no zaman semono nganti saiki dan tidak ada perubahan yang ngaji ini mau ngenei tapi kenapa bisa mencetak ulama-ulama besar bisa mencetak ulama dunia bayi si Hasyim Masari pernah hidup di Mekah jadi jadi apa jenenge jadi syekh sebab apa beliau hafal af, dengan kutubus sitah ya toh ulama kita punya ulama Syekh Mahfud Atermasi At pacitan beliau juga kancah dunia kita punya ulama Syekh Yasin Al Fadani dari Padang Minangkabau. Ya Padang Minangkabau gak, ya pokoke dari sanalah. Lha iku ya jadi ulama dunia di di Mekah Al Mukarromah. Habib Zain bin Semit, guru Nabi Abdurrahman pakai iku ya Madinah, aslinya Indonesia. Wakeh ulama-ulama Indonesia sing dadi wong sing diwongno wong sa Dunia. Lah ngono kuwi sejarah-sejarah iku kudu ngerti, ora kok sejarah BTS wae sing mbok goleki, ya apa? Mergo nah, jemberneh iku celanang lan terus apa nggih story nang sambet ngono. Lan nang ri ngkih tenan ngono. Story kuwi nek kowe bahagia, kowe ora usah apa kowe jenenge susah-susah kowe ora usah mbok ngene. Ke TikTok terus mbok download mbok story, nuduhno nek atimu lagi seperti itu ketoke. Wah. Ya. Story-ku sing bahagia-bahagia saja. Iku nuduhno nek kowe syukur nok ngene Pangeran. Story kok susah. Seneng tenan pedi, apa jenenge digesakno wong lho kok seneng tenan. lanang kok. Masale kui lanang nek wedokne rada pantes tapi pokoke yang privasi-privasi ora usah. Story kok mung anake wong mlarat yaus sing ra roh Ya kalah karo wong sing sugih lek biyen wong mlarat kuwi kalah karo wong sugih kadhe mbo ge story ben sing ra roh gle buh ya biasa wae malah nuduna nek kowe kepingin diwehi wong nudune nek kowe gak syukur nek ngene Gusti Allah malah rada penting mlite balik ngono. iya to, identike wong syukur iku mlite, tapi mlite iku ora ngelokno wong lho ya. Ora kok no wong elokno wong sak pitul gak, gak seperti itu yang dimaksud. Mlite iku bawa dene iku gak butuh karo menung menungsa. So, Ndongane kan ngono. Maksudte kok iso ra kita iku berbaur dan maksudte ra butuh diwehi. Nah nek ilmu sosial kita harus punya. Ilmu serawungan kudundu duwe nek mbek cah cilik piye, nek mbek sak kancane piye, nek mbek wong sebo piye, karo wong tuane dhewe piye, karo kiyane dhewe lha iku ilmu sesrawungan jenenge. Tapi nek masalah donya wis ora satek kono wis kalah rupa eh, ya kalah rupa ya kalah bondo terus mbok ge story sak piturute wis ora usah ngono ya delenge iki kalah rupa wis jelas kalah dunya jelas tapi menang dalam hal santri kuwi ya wis ono dunyane akeh ya okay, wis nganeng ono ya wis tapi sik keren aku lho kok iso aku sik ngaji kitab kono ora ngaji bukan berarti kono luweh inoh ndak pokoknya aku ditakdir sing luweh mulia paham ngono Allah paham nduk nggih nggih iku ya wong-wong sing urung gelem ngaji sak petura didongakno ya Allah mugi-mugi paring hidayah gelem melu majelis taklim melu gelem melu majelis solawat majelis solawat ibu rohabah eh itu tuh nggak no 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 lo no. dari gue jenenge mengkuatkan dirimu sendiri model wong saya gigi gue kan gini terusan pak pak awak ah, di kiri randui melarat apa pos malah dinyak wong wong dinyak raka lo nggak bingung gue biasa pak jadi ingin nilai maksudnya gini Anak makolah, makolah kira hadis, ora hadis lah ya makolah. Adzohiru ya dulu alal batin. Ketika sesuatu mang sing dono, ya to, sing dono, iku yo koyok koyok nuduno sing neng jeru, atimu paham, paham tera, paham, paham tera. Sing buk dono gaya story, ya mbok gaya cerita wong sak piturute iku lo, sambat nongene wong, ya nuduno bahwa hatimu ya seperti itu bang ini al ya dulu alal batin dohir itu nuduna ning jerun jerune jadi tenang saja susah ya tetap guyu ya to? bahagia ya tetap guyu jadi pangeran malah luweh seneng luweh seneng sing ngono iku seneng sing sabar tapi sik iso guyu wah ngono lho ngadepi apa wae tenang. Wong ngadepi kok ngadepi masalah kok mbok story terus piye? aneh <laughs> Ketika engkau punya masalah hadapi dengan tenang dan bijak. orang mbok story. Ba, Story yang lucu-lucu, atau yang bahagia-bahagia atau, atau bisnis yang tidak masalah Story kok sambat

Ndang babas ngajeni kowe foto dhewe. ngajini bos singgol dong. Lah ngono loh. Ana tok lo. lo melite wae. Lho yo. Ten maksude keren ngono loh. Bukan berarti kepengin didana wong gak. Iku ngalehna no ati nafsumu manggae. Nek no ngene perkara-perkara sing sambat ya wis potomu dhewe ra masalah dalam keadaan wayah ngaji utawa pas setoran ya setoran e bos dong wow, keren iku santri jek wis warabi wa utawi kang kaping papate al khamsu ikhtiyarus sukut ikum milih meneng alal fudhulu ngat alal fudhulu ngat milih sukuti gumileh meneng alal fuduli ing atase omong wa wa utawi al maiku barang la khaira kang ora ana kebagusan niku maujud piye ing dalem minal kalami bayane omongan sing nomor 4 milih meneng tinimbang cang cangkem cah wedok sing lantai siji barang iki ya nek pengen nek wong we turu bareng kamari kuwi kelas piro Mbah yo meneng ngono lho cah, cah adzan iki rame. Bar jamaah rame, pengaji rame, sekolah rame. Mulane lambemu kuwi kok ora pegelen. Ono kuwi tak braki bolak-balik to yo to. Balik eneh iki sing model piye? tak parane ning kamar tak sentai kuwi ya bali ene nah, ya Allah Gusti. Kok atas tenan atimu angel tuturane kuwi lu mangan apa? Ya to. Lho iku nuduhno ya Allah Gusti. Nek wis wong angel tuturane kuwi mesti maksiate akeh. Lho otomatis lho titik ireng atau titik maksiat nek no, nggone ati kuwi nek gak nang cepet-cepet dibersihi kuwi tambah nemen tambah nemen titik e. tambah akeh ya tambah angel ngeresiki ngeresiki ini Wes njeneng sapa wae kuwi. Ya. Ketok ae ana ngarepe ngono gawe ne ya to. Lah wis mlebu ya ora abal-abal iku ora oleh. Maksud niat hormatiku, iku hormat lahir batin ora mung ning ngarepe iku sing isa dadekna kowe barokah ilmumu, barokah man barokah manfaat uripmu iku. Ora kok meneng ngarepe tok, ketok endi loku garu-garuan, bare ya terus ngganggu maneh. Ora ngono, dadi wis meneng omong sekedare usah bungok suaramu iku Sebab apa, -apa mandangi kan tertutup to. paham tera, sing lantai ngisor lo, enek toh sing lantai ngisor nengi ne, ayo, kue kau nengko nunggu ngomong gue mandang. Dan omonganmu gue banter, kena apa tanya gak bengak bengok ibu mau sore iso. Nek nyeluk gue ya gue mau roneng kamar itu mbak, aku butuh iki. mbak aku tulungi sak beturut, rasa bengak bengok. Rumah asamu se ngerungok naik kwe diwi, kwe kundi tonggok, ya, di ling Aja kok mau meneng tok, diresapi resapi, Aja Al fuzul fil kalam iku yo langgomuspra. Wong leluwean omong singtan tan ana la khaira ma fihi. La khaira wa huwa ma la khaira fihi min al kalam. Ora kebagusan apa-apa wong sing cangkem sing gak ana faedah. Faedah. Umpama kowe sentak-sentaknu dalam hal musyawah roh, tak barno sampe dalu. Kue pada nyekel kitab Fathul Qorib, si tay nyekel Fathul Qorib terus bantah-bantahan dengan masalah tak berno. Karuan nek jelas ora fudul sebabnya apa? Bahas il, ilmu, bahas hukum gusti. Allah nek tak sentak aku sing tuh so gede. Wah rapi ya pih, kue ada, apa bagus sini. Eh, musawaroh itu baru musawaroh terus kue bantah-bantahan teko masalah-masalah. Wah rapi ya pih sampai dah luar orang rata konturu. tapi nek moe nyangkem tok ya dosa ya tak kon turu. barang iku wis tengah sewelas ya Allah. Awes dina sewengi ku urung leren, cangkemmu iku ora leren-leren. pinggirmu iku sapa ngono lho pinggirmu iku sapa. Terus kira-kira aku ngomong koyo ngene iki iku kira-kira ngganggu wong liya apa Menjaga perasaan niku luweh ibadah sing termasuk luar biasa. Iku nek njaga perasaan nalikane kowe ngomong. Ba. Ba. Ima. Meskipun itu bener sing mbok menjaga Njaga perasaane wong liya. Termasuk ibadah sing luar biasa. Kabeh iku dilmoni. Es. Wa khamis wa uta ikang kaping limane khamsun iku ikhtiyarul mautiku milih mati alal hayati ngatas e urip. Wal mautu dai matia inda ahlillah yang dalam munggoe wong kang ahline Gusti Allah. kamu <tinyatakan>, hawa nafsi iku nyegah hawa nafsu kamu hawa nafsi iku nyegah hawa nafsu faman mangga utaisi sapane wong mata iku mati sama man an hawa husanging hawa nafsu ne man faqat hayya mangga teman-teman urip sapa man bi kelawan ikilah al hayat kelawan kelawan ikilah an hawa an hawahu weh sing terakhir milih nok kematian daripada urip maksud e mate ni nok hawa nafsu nafsu enten nenangno hawa nafsu ne dadi hawa nafsu ku gak kenek mbok ilangi gak iso tapi kenek diemong paham kenek diem kenek diemong jadi hawa nafsu kena buk bujui. Wah, kena dibujui. Contoh, nalikane sampai niku ape aras arasan berangkat ngaji, ape aras arasan berangkat jama jamaah. Iku mesti, ya Terus bareng ono awakmu bujui hawa nafsu mu memang, kelawan. Yes, kita eh berangkat tapi tetap berangkat. Nah, ya, itu jenenge mbujuki hawa nafsu sing milih nenangno utawa mateni naf, nafsu nek dipateni total ya ora iso. Ditenangno, diemong nafsu iku. Dadi kala-kala nglakoni enak, kala-kala nglakoni ya apa iku kesenengan-kesenengan tertentu iku kala-kala wae. Ya, jenenge iso ngemong naf, nafsu contoh Bendino itu iwaan gereh, bendino itu mau sambel tempe, sambel tempe, sambel tempe, kala-kala mangan iwak pindang, kala-kala mangan iwak iwak pitik ya kala-kala wae rawah mbendina iku jenenge isa ngemong naf nafsu rodk dikurangi mangan iwak mangan iwak ikuradak dikurang dikurangi tadi nek iso wonng to labul ilmu iku ora mangan bareng jenenge hayawan sing on lawoh sing onok nyawan ya jelas raek nyawan itu Pak Ora ngono mesti iwak-iwakan niku lho. Paham? Nek iso. Nah, nek nek ra total ya dilongi. Wis kala-kala sing asline senengane mangan iwak bandeng, iwak lele ganti iwak gereh eh ngono lho, luwih gampang to. Dadi urung iso ninggalna total dalam hal makanan niku, iwak-iwak iku dilongi kok sakithik. Pikapan maneh. dene wae acara kan rada enak, pantas wajah uh, rado enak wajah ini, ya pantes wae mangane bareng rada enak ngono sak durunge ora iso ngono dadi yo kala ka kala-kala nah, insyaallah iku iso ndadekno ati sing padhang lesu iku kan lesu amjuk iku kan uh, alate wong ilmu lesu terus ngantuk betah no turu itu alate wong golek ilmu Khususnya ilmu agama sebab apa ngonek wis at apa nih weteng iku lesu itu ini ini aku rukmangan dan weteng menuhi lesu baikku Insya Allah pikirannya padang terus kemudian iso diserap cepet nenggone hati jadi moco-moco itu gampang Lah ngono aku wis iso ngrasakno sebabian kuwi ya ya lara tenan ngono tenan iku poso, sedina poso, sedina gak, sedina poso, sedina gak. Kadang ya iso tuku apa buka kadang ya ora iso. Kadang buka ya sak ya wis buka kuwi makane. Lah ngono iki biasa. Awalane awale ya abot, awal proses satu bulan, dua bulan wae nemen abote. ketika terbiasa ya wis Jadi mau meramangan sedina yang ngilali kira-kira Paham Awalnya abot, paling satu, dua, tiga bulan lah Abot itu Dan Aku nek wis sak mari insyaallah terbiasa. Lah ngono awakmu kok enteng. Enteng, enteng lakoni keapian, gampang terima pelajaran, ora gampang emosi, ora gampang apa? Eh uh, iku jenenge malas lah balik cinta kanda ini bondo mondo ikut mong satu, ya toh peteng di sat moto di tus, ya toh wani lesu, wani luwe, terus motor di tus ikut ya wani melek dalu, wani melek dewe, ya toh kanca kancanya itu rupe bingung apa lo bingung sih nawo sebat kayak ibuh wis enek mbuk isek enek ora ngono kuwi kira-kira enek yo nek enek yu, alhamdulillah lillah dari sakmene kae lho sing iso nglakoni ngono berapa persen 0,1 nek pengen hasil yo sakarep kowe hasil yo iki kan aku ngke motivasi wae ne bengen hasil kudu wani sora. Lah, sora iku sing model piye? Ya, ya ninggalno umume wong seneng. Wong ninggalno kesenengane wong umum. Seni nah, wong mod, wani model sora iku. Wis. Yes. Ha uh, zumal maut mung utawi kari mungko utawi kari-kari al mati, mati mang. Tenko kosimu iku kabagiyang, kosimu iku kabagya opo al mati? Al maut, al mati, al maut. arba aksamin ing papat biro biro bagian. Jadi kematian hawa nafsu itu terbagi menjadi empat. Cici, mautun rubane mati ahmaru kang abang. Mautun rubane mati ahmaru kang abang bahwa utawi mau ahmar mukhola nafsi iku nulayani nafsu. Jadi nafsu nenjalu engene tiba-tiba turuti. Aku ya, senjengin nulayani nafsu. nafsu. Ngene uh, njaluke mangan iwak pitik, terus orang mbok turuti mangan iwak greh, contoh sederhana contoh logikane. Ha iku jenenge kepengene kan kepengene nafsu iku sing enak ya to. Sing enak sapa kecoba jaga pangananku nalikane nek prasmanan ngono kuwi. Wes iwak sakmono kae ya Insyaallah tenang, angel juga. Ya angel sebab rungkulina. Ompo makku mung pengen iku paling sak sendok ngono tok. cukup maksude. Meskipun bisa mangan limang sendok, 10 sendok, iso so wae. Ya, aku ya mikir barang kesehatan sih. Kuwi nek kakehan mangan daging ya tok. darah tinggi terus stroke. Eh, dadi mukhalafatun nafsi ku ndeweni utawa nulayani naf, nafsu cangkeme kepengin bengok-bengok nafsu nafsune wis mesti nafsu iku lah. terus mbok pengingkarmu dhewe aja bengok-bengok ganggu wong liya mikir berarti utakmu berjalan ya toh, logikamu berjalan atimu padang nenek isek terus koyok ngono ya wallahu alam utake malik mungkin ya atine peteng akhire gak iso mikir liyane gak iso mikir apa iku jenenge wong liya iku keganggu ke utawa cara aku ngomong koyo ngene wong liya iku keganggu utawa kira-kira nek aku bengok-beng bengo pengen bungok-bungok tengah sawah kono lho ora sing wing kono ngombek ngobroli manuk lha iku enek manfaate lho tikus ning nggone pojok breng ngono kuwi kuwi manfaate tikus wedi karo suaramu jenenge kumpul wong akeh ku kudu njogo ya to njogo nafsu ne dhewe njogo cangkeme dhewe njogo omongan njogo prilaku njogo sesrawung iku jenenge urip wong wong akeh engko nek disentaki diomongi penguruse jerene gak disenengi lah nglakoni kesalahan kok gak gelem diomongi terus kandha wong tuwa wong tuwane madul nok gone sing sing ngurusi kok rene nyalahno wong sing salah kue dhewe kok wong tuamu mbok gawa. Apa doae mbek? Apa mengadu domba antarene wong tuamu karo pengurusmu. Ngono loh. Wong salah dhewe disentak iku ora ora salah sing nyentak. Ngono loh. Oh nek gak salah mosok ngene logikane. Nek kowe gak salah apa ya mbek disentaki, mbek Mungkin ndak. Mungkin ndak. Mungkin, enggak. Mungkin enggak. No paling ya kesalahpahaman tertentu dan itu enggak akan terus terus enek wong moro-moro pengomengi kue tanpa keadaan salah enek enggak kira-kira yunda mungkin tuh ya wes kue wae enek randu kesalahan apa ya peta omongi kan yorah Wesu wa mautul wa mautun lan mati abyaddu kang putih, ada kematian sing warnane putih. Wa huwa utawi mautun abyadun mang alju'i kula su. Alju'i kula su li anna karena sak temene alju' yunawiru iku madhangaken utawa ninaraken apa alju' albatina ing ati. albatina ing ati. wa yu bayyidu lan mutihaken apa alju wajah biing ing wajahe ati faman mangka utawi wong mata iku mati faman mangka utawi wong mata iku mati syafuhu apa warekeman hayat mangka urip fatonatuhu apa limpat utawa sifat cerdase man limpat limpate man utawa cerdase man hayat mangka urip fatonatuhu apa cerdase man wis yes. sing nomor telu ya kematian sing rupane putih wa huwa alju apa mateni warek mateni warek dadi dalam keadaan wetengmu itu gak tahu warak rata warak ora terus kaliren gak wis pokoknya lesu sing isek dua kekuatan kanggo ngibadah kanggo gula ilmu kanggo sapi turute pokoknya saya kuat lah lesu itu apa ini kaliren itu eh elek kaliren nganti gak iso apa apa itu elek. dan ini isek lesu iso ngelakoni aktivitas sapi turute itu hal yang biasa kau kue poso wah saya bisa melakukan apa, ngaji, sekolah, jama'ah tapi itu rutin terus Qur'an ini dalam keadaan puasa saya itu sendiri yang lesu api laiku isawo yunawirul batin iso madang noa ati wayubayidu wajal kolbi dan iso muteh no wajaya ati lu, penting lo ya kan semua gerakan baik itu mata semua yang ada di tubuh secara kasat mata ini sing kenek didelok iki ya tangan sikil sak piturute mang iku semua digerakkan oleh hati. Paham bener? Semua digerakkan oleh ha, hati kowe kukur-kukur sak piturute bukan karena apa jenenge alam ndak tapi digerakkan oleh ha, hati. Hati, -hati digerakno karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono lesu manglesu iku you know wirul batin iso wa ati. Ya mus simpel itu maksude, den ora bondo. Malah ngirit bondo. Pada, gampang to. Wong sumpeke ora kudu ning pariwisata, sak piturute ya to. Ora kudu kowe pantai, ora kudu kowe kafe, ora kudu kowe Ya ngono kuwi kala, -kala wae, tapi nek nang nggone kitab syariate ku tetep wayunawirul you know, qalba aljus. Les, Dadi iso madang noati teka lesu, lesune nek sering lesu insyaallah. Lencah wedok iki nek nggo penthol sak piturute, nek tuku ya nah, ta, kan yeroh bolak-balik terus nggo kresek. Lah untunge kok ora kresek abang kuwi. Eyo sederhana sederhana. Kadang aku lawes suwe mu mangan mi ngono ya. Ya wis migodhok, wis mitok kowe nah, wis. Aku rumangsaku wis wareken kadang ya rate tapi turute. Kadang ngono. Wala wes ora ada mangan tapi ya segedare lah. Mangi yo mangan akhirah sido. ale wis pokoke rasida mangi restu mangi ngono lho dimangi lah nek wis mati rasa wareke mang mesti rasa wis gak tau ngrasakno warek wahayat fatonatu monggo kecerdasan akan menghampirimu cek sapa wae dan itu tidak apa gue jenenge tidak terbatas nong goni sopo wae pokoknya angger gelem wani lesu ikut kecerdasan akan menghampiri menghampirimu mangan buk get nawai no, pas timbang badir rapi turut ya yes good dalili santri senek wae pokoknya Yes, tapi kan corok ngono kuwi kan ya arang arah gitu. Paling enek acara lah enek luweh-luweh kuwi acara-acara utawa dina Jumat ngono anek nah, sing selebih kuwi wis no, dalam keadaan lesu-lesu sing lesu, ora sampai kali kali rendah nah, insyaallah iku iso ndadekno apalanmu gampang, khususnya wong Al-Qur'an. Ora kok khusus wong Arab, wis kabeh santri kabeh iki. Dadi nek kowe kepengin gampang ya Terus ngolarmu yo gampang. Gampang iku dalam artian piye to? males. Ora moga oh gak males lah iku iso gampange oleh mung lalar, gampange oleh mung lakoni ngapal nomang, gampange oleh mung lakoni sinau, mutolaah belajar sekolah berpendidikan yang lain itu gampang diwai gampang kak kape diwangi di apa gitu sini e, malasmu manglut kalong pak malas kak kalong lah akhirnya belum istiqomah melakukan hal seperti itu aku jenenge cerdas paham cer cerdas cerdas sih kok terus rumang sak moconan terus apal sak pintu wong ngono biasa saja ngono cerdas itu bukan seperti itu cerdas itu ketika engkau mengetahui waktu yang luang ketika engkau mengetahui bisa mengalahkan nafsumu bisa mengalahkan malesmu itu jenis wong cer wong cerdas jenis wong cerdas lah cerdas mang akan menghampiri ketika apa weteng mang les lesu wahayat apa mang wahayat faton maka apa itu kecerdasan mang akan hidup sini milih mati mang jenis wes wa mautu ahd wa lan mati ahdaru kang ijo wa wa utai mautun ahdar wa wa utai mautun lubsul lubsul murqi'i iku panggonan eh ya Allah Gusti nganggo penganggo minal khurqi saking gombal al-mulaqati kang den buang gombal amoh al-mulaqati kang den buang minal khurqi saking bayane gombal gombal amoh mang al kang den buang Alati al kang laki mata kang ora ono regoi ku maujud Laki mata kang ora ono regoi ku maujud laha maring Alati al atau al mulakoh Ling kita hi krono jungkunging ngibadai man hi krono jungkunging ngibadai man wasyid Oleh nemen-nemeni wong atau man-mang berdua hayat mongko ya Allah Gusti bil ati kelawan nrimo bil ati kelawan nrimo terus sing ter teruse mati sing ijo wa wa lubsul murkae nganggo pakaian-pakaian sing eh, amoh wis yes, amoh ya wis sing penting rapi amoh ya wis sing penting rapi ete wis pokoke tapi sampai, pakean pakean mang, kiro -kiro aja sampe nggawa pakaian sing pakaian mang kira-kira diarani kuwi malah bentu aja. Wis pake pakaian sing pas, pakaian sing, sing pantes senajan amoh, pakaian sing pantes senajan amoh. Ora apa-apa. Dadi ya wis pokoke nek ge nyutupi auratmu lah. Ya, carok pantese santri berarti ya sarungan, ya sarunge ora kudu BES. Yo. Sarunge ora kudu donggala sak piturute Pak jenengan ya BES diwehi wong. Donggala ya diwehi wong. Sarung sing apik-apik iki ya diwehi wong. Iki ya yup persenan. Iki 1000. Iki yup persenan maksud. amung tuku ping pisan tok aku guys. Stra pengen neh. Nah. Nora-nora klambi wong. Berhubung wong iku pantes ya ganteng, ya pantes wae tetupan. Yo to. Iri e. rasa hairi kabeh wis diwehi dhewe-dhewe diwe, to karek ngrumat dhewe-dhewe lho iya to dadi klambi ku rata-rata kuwi dikeki wong tuku no jarang tuku jarang banget ya cara tuku paling apa sandal ya. paling sandal ya rego pira 30 Awewu, awe sukup, ya, sebab aku nyaman ngono lho ya nyaman iku kan ra kudu apik oh, sarungan BHS ya malah ngliwir kabeh ngono kae oh, ya ngliwir ya ya terus ra kenek diumbah soklin nah mau ngumbah-umbah nggo soklin ya rusak rusak ya Jadi Ku ketika ku dalam keadaan apapun menerima iku bilqonaah dengan hati yang lapang da. dada. Iyus, jenengi, uangiku, contoh, ya jenenge wong iku contoh wae contoh wae nalikane sampean niku dikirimi seminggu iki dikeki 100 biasane. Ya ta bar ngono tibake dikeki 50. Yo senajan ati mang eh kok, seket, kan ngono biasane. Iyus, tapi menengahe. Nggih Bu alhamdulillah nggih Bapak alhamdulillah jenengan tasik nyukani. Ya to. Logikane iki ngene. Kowe iku sik dikeki. Lah umpama ora diwehi enggak tambah, enggak sanggup paham. Semangkane syukur iku terus menerus. Terus kemudian ora diwehi dalam Jumat ge ingi ora dikeki, men Jumat ge nane dikeki terus Jumat ge sing ge ingi ora diwehi. Ya husnudzon wae berarti Jumat ngarep aku bakal dobel. Ngono beres toh. Ya aku nonton apa mau gak gak diwena ya aku nonton mana berarti Jumat dobel nah ini sampai saulan ini lali berarti lali <tuh> ya lali ini di anak kue jadi ya luah luah penak <tuh> yang terakhir wa mautun lan mati aswad dukang ireng wa wa utai mautun aswad mang ihtimalu adzal khalqi iku nanggung larane makhluk manggung larani makhluk, makhluk. wa huwa utawi ihtimalu adzal khalqi al fana'u iku rusak fillahi yang dalam Allah li syuhudil adza ningali pilor li syuhudil adza krana ningali loroh minhu saking Allah biruk yatifana il afali kelawan ningali rusak ibiro biro penggawean vivik limah bubati ing dalam penggaweane kang den temeni Allah vivik limah bubati ing dalam e, penggaweane kang den temeni wong e, iki kudu nanggung larane mah makhluk lho iku nek ulama urung iso. Wah. dininggung larane iku nirakati. Diteko ning pondok iku ditirakati karo guru-gurumu, ditirakati karo kyai-kyaimu. Ku jenenge nanggung lo, lo ditangi si angger dalu, didongakno angger marisa salat. Iku wong jenenge apa? sing welas, welas nang no nggone umate Kanjeng Nabi nyentai ku bukan berarti kok jemberin ora Woi ku sejati nih tetep rasa sa sayang kasih sayang yang luar biasa cuma nih dengan cara seperti itu Ben Amri ya gak jadi Wong Sing ngelang no atine Wong Li, Wong Li yang lakoni sing eh helek iku tujuan nih renek kiai neng terus gak welas karo santri nih urai guru-guru ya guru sing temenan ya maksude. Ora mungkin duweni ati elek nek ngene. Muride utawa santrine wis gak mungkin, wis gak mungkin. Mesti kabehku iku muradul, muradul hasanah berarti. Ngarepaken kebagu, muridul hasanah, ngarepaken kebagu, kebagusan. Nek tombone gurumu kuwi kowe dadi wong sing berhasil. Muk kuwi Ya wis ora perlu dhuwitmu, ya ora perlu bondamu, ya ora perlu donyamu, ora ora perlu kowe iki. Perlune iki dadi wong apik. Ya padha uga besok kuwi nek wis dadi guru ya ngono, mung duweni pikiran muga-muga muridku dadi wong sing saleh lan salih, saleh salihah uripe baro, barokah, matine husnul khotimah, khoti mlebu swarga sing mewah. Me oh, latihan mbalek iki malah kaya ngono. Fajdo, Fajdo. Eh, soal makalah tu sapi atau syarota. Wallahu a'lamu bi soal al-fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma bihamdik Ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa tubu ilayka subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa tubu ilayka subhanarabbika rabbil Izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin